Selamat menikmati dan menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lir sapada tumiling hang ulati ana desa Banjardawa papane miring Winaradin marga-marga manghayat minggah tepine pinagar turus kelawan Nantara saben wisma pinager banon iwaraning gapura winangun pura binilah ing tengah sineratan sesanti bineka tunggal ika anenggih menika pernahing padukuhan Karang Kadempel inggih awasta Karang Tumaritis ugi sebut padukuhan Klampis Ireng pramila winastan Karang Kadempel krana bumine subur sadengah ingkang tinandur kawriyan dadi sinabet Klampis Ireng labet tengahing dusun wonten wit klampis ingkang cemeng wernane Karang Tumaritis mengku werdi panggenan mirah toya Sumbergung tengahing dukuh Karang Kadempel wonten wisma jembar winangun joglo taritisan ginantung kere banon bata kinarya pagering wisma ingkang yen jinangkepan regol kinarya cakruk parondan jinangkepan dilah turting nenggih menika sudunging kilurah ingkang pinisepuhan ing Karang Kadempel nama Kyai Lurah Semar Nayantaka ya Badranaya pramila sesebatan Semar mengku werdi wis datan kasamar dhateng obah us ing kahanan Nayantaka kalamun sisah wedanane Yayah Kunarpa Badranaya kalamun manggih suka wedanane pindha sasangka sumurat mengku Prabawa nalika dinten ulan kasada wanciri tabuh sanga enjing Kilurah Semar katingal lenggah ing pendopo ngadhep teh poci gula batu pacitane jadah bakar tuwin puhung godhog ingkang kepareng caket mangarsa nenggih menika putra pambayun Kilurah Nalagareng utawi Gareng Bejen sumambung piswanira Ki Bayan Petruk menawi tempur Bayan menika bayane Sarna kasambet wonten muntet wonten Ki Mudin Bagong sawetara denira lelenggahan mangkono wijiling pangandikan Kilurah Semar kang mecah swasana
Rem-rem surem sorotit kan Iwang arko kaheksi Pucak ing hal tokomu yen janmo kati song sasmita ing dase ing sawiring laku lampahing dumati sangat bergegek ugek hemel-hemel sadulita lae. Anak-anakku sak protelon. Bangun telu kok protelon ya, Truk. Nah iya. Lah kok kaya bagian bengkok wae, protelon. Anak-anakku cah bagus sak katelune kabeh wae sing padha mara seba. Gareng Petruk lan kowe Bagong padha rarja sak tekamu tule cah bagus nala Gareng nuwun amit pasang klimat abik tinebono ing tulodone dimawahna towang-towang. Inggih mo wilujeng sowan kula ning skala sungkem kula mugi kunjuk ngatur dhateng Rama. Ya dole wis tak tampa ya Gareng. Semanten ugi kula mun Petruk kantong bolong ngaturaken sungkem mabiti kunjuk wonten sandhap pada paduka Rama Kyai Semar. Iya dole Petruk wis tak tampa. Uga dadi jaya kawijayan ya dole. Nggih mo. Wis Agong kuwi idem Pak. Kok ideme piye to iki? Ha witekno. Wong surasane ya padha ya idem ngono wae. Wis pokne aku angka ikut ngono wae. Iya. Tak jaluk padha maju sing padha sowan mrene ya, Ngger. Iki samangkene ana babab wigati kang bakal tak aturake kelawan kowe anak-anakku. Lan uga ora ngomongake pribadiku dhewe,
ning mrembete kabeh kanggo kawula sak desaku kene. Mula tak jaluk padha nyaket nggonmu suwan ya Nala Gareng. Bayangan bayem hamba yayat Agung Rembuyung rawe-rawering rawan Kara taruturi ndang gondang kedondong dendeng hasanding dung-dungan gude bengok-bengok manguh-manguh anak-anakku ngger bapak iki seneng bapak iki bangga kok bangga iki piye to bangga Pak iya wis ngono kuwi lho Le dene aku dadi pengareping desa Karangkadempel kene udakara lehku mimpin dadi lurah kuwi wis 2 periode. Lan aku seneng ngawoningani kahanan desaku kene sangsaya maju sangsaya kuncara. Nganti desa kene ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata, ya Pak. Hanggonku sing budidaya ora kurang-kurang lehku mbangun desaku mergo aku kuwi tresna lawan masyarakatku tak gaweke tempat wisata kayata kuliner ngono kae ing aja larang-larang lho Pak nek buka sesuk wong padune kuwi arep utang ngono ora pokoknya sing merakyat nggo menengah ke bawah aku nggo pokoknya dadi langganane iya pancene bener mangkono Le iki ndadekke rasa bungah atiku nandhakake desane awake dhewe iki digatekake dening para pepunden sing ngasta ana ing pusraning pemerintahan kene lan uga saben setahun sepisan desaku kene mesti nganakake ritual budaya nek ora kleru udakara 3 tahun iki kok moh ha iya dole heeh kawiwitan biyen kae nganggo kirab budaya padha nganakake ritual budaya yaiku mengeti hateking desa Karangkadempel kene sing wis ndungkap yuswa 76 tahun kok nggih ngono ya Pak iya saperangan tata cara adat ya kuwi wujuding kirab budaya sak ananing budaya lokal kabeh padha melu nyengkuyung tanpa beda bengi iki ki padha nganakake wayangan dana rasa kanggo sak warga Gung Karangkadempel khususe lan warga Purbayan umume dole ngono ya Pak ha iya wah ngene iki nek rutinitas pendak taun ayo
ora mung mligi wayangan tok, Reng. Iya. Suk taun mburi insyaallah ketoprakan genti. Lakone adeking Purbayan lho. Kuwi enek critane, enek narasine. Ha iya. Pemaine sapa wae, Gong? Ya Mbah Lurah sak perangkate. Terus ibu-ibu PKK, Pak RT RW. Aku kon dadi prajurit wae le. Jabaanmu apa anu Reng? Yen aku kuwi begal ya ta. Begal wong wadon merkosa terus tembak mati ora apa-apa aku. Oh, wandamu ngono kok senengane mung bergonjak tok ngono. Golek dapukan ya sing rada ampuh ngono lho Kang Gareng. Apa le? Ya dadi jaran ngono. Oh, dadi jaran kepiye? Nek sinumpaki sinden-sinden ora apa-apa. Dapurmu kuwi ora sudi lho. Iya dole. Pancen pangkono. Pancene desa kene iki wis mujudake desa sing budaya. Mulane yen iso sok ben iso dadekake desa wisata. Kudu mbok jaga budayane sing wis ana iki. Sing eneng Karangkadempel kudu tansah irineksa, ya to. Kudu bisa berkembang. Apa dene papan-papan sing arep dibangun kanggo wisata kuliner kuwi mau. Kuwi pancene kabeh kudu digulawentah kok, Nger. Digulawentah kelawan warga gong ana ing Karangkadempel kene. Ya kepinteran warga kene sing kondang sentra Rambak utawa Karak ning Karangkadempel kene iki akeh. Ana pabrik tahu barang lho, Pak. Ya terus bakul nasi liwet kuwi. Kuwi kondang kene ya kan. Ha iya. Lah ya kaya ngono kuwi. Mulane aja nganti padha dilalekake, ya to. Ya padha kan sekolah dadi tanggung jawab para warga sing mapan ana kene iku wis dadi tanggung jawab kabeh dole. Iya. Mulane sakpurnaning pilihan tak jaluk uga aja padha regejegan. Tak jaluk padha tetep rukun, tetep manunggal. Sanajan to beda agama, beda golongan lan partai, kabeh nyawiji dadi siji, tansah emas sinamadan, daya dinayan, njaga persatuan lan kesatuan warga kang bisa ndadekake kuncaraning desa kene to. Ngono ya, Mak. Wah, wis mulane bengi iki nganu kok moh awake dhewe iki ujube ya dharma bakti lawan warga. Ha iya awake dhewe dharma bakti karo desane dhewe iki mapan ning desane dhewe. Ha iya. Dole Gareng Petruk Bagong tak jaluk kowe minangka dadi pangarepe para kadang Kanoman. Enek masalah apa? Mara saiki padha matura mumpung bapak iki isih urip. Mumpung bapak isih nyekel panguwasa ya to pemerintahan ana Karangkadempel kene. Wah, nggih Pak. Menawi kula kepareng matur, Pak. Nggih, piye, Truk? Kula niku ajeng matur bab budaya. Awake dhewe niku urip ana tanah kelahiran sing kebak budaya lho, Pak. Utamane ana ing Karangkadempel kene. Karangkadempel kene iki sing wis kondang ya to, tekan mancanegara babagan para becalen utawa wong gawe gamelan. Lho niku. Utawa para pengrajin gamelan uga tatah sungging wayang kulit. Lho niku mapan wonten ing mriki, wonten Sukoharjo mriki, nggih to. Iki uga perlu banget dadi kawigaten dening pemerintah daerah menika, Pak. Sebab menika sampun jarang ana ing kene anake pameran khususon kerajinan seni tradisional menika kok jarang sekali diadakan. Lho niku, Pak. Sentra industri gamelan lan wayang kulit kuwi menawa diwenehi tempat papan kanggo ajang kreativitas tenan. Terus nekake turis saka mancanegara mindah makmure para pengrajin ya, Pak ya. Ya kuwi mathuk. Tulisen, Gong.
Ah, tak tulis. Nah, tulen. Nambah atur, Pak. Ki desa Karangkadempel kene saiki ya wis arang-arang wong nanggap wayang kok, Pak. Lah kok iso kaya mangkono? Sebab iki akeh saperangan piyayi kang ngandhakake menawa wayang kuwi, wayang tuwa gamelan kuwi musyrik. Ngono kuwi sing ngomong sapa kuwi, Tak omongi ya, Dole. Wong kang tenan lan temen ndelok wayang kuwi bakal entuk ilmu sing apik, ilmu sing becik, entuk tuntunan falsafah Jawa kok, nggih. Wong Jawa kuwi alus tur kebak sasmita, nggih to. Mula sakjroning wayang kuwi sing digelar bengi iki padha bisa ngonceki sasmita kuwi mau, Dole. Lakon sewengi kuwi mau apa, nggih to? Becike ayo padha dionceki bisa kanggo srana sangguning urip. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane dhewe iki piye? Monggo kuwi wong Jawa, lah kok nglarang adat budaya Jawa? Coba pikiran. Kowe pikirane neng ndi kuwi? Kuwi pikirane wis kuwalik, Yen kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya, ya ta. Ana tetembungan kowe aja gelem dadi tamu ana omahmu dhewe. Aja dadi wong liya ana negaramu dhewe. Lincak, blangkon, surjan, jarik. Kuwi mbok upakara sing apik aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan sing apik, ya sandangan sing becik lan endah disawang kok, nggih. Iya ya, Mo. Iya. Ya Sukarjo kuwi sentrane blangkon, Pak. Kuwi ning Baki, kuwi ana kuwi eneng. Wis kondang tekan ngendi-ngendi kuwi. Nah iya. Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen kanggo srana nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lho kuwi. Lah kok isih ana wong ngomong wayang jare musyrik, ya ta? Yen isih kepengin mangan pari ana ing tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, nguri-nguri budaya Jawa, ana tetembungan di mana bumi dipijak, disitulah langit kudu dijunjing. Tegese kowe mapan ana kono ya ngreganono marang budaya sing ana kono, nggih. Urip kuwi ora iso yen ora sandingan. Ora iso urip dhewe. Apa sok yen mati kowe arep mangkat dhewe arep budal dhewe? Nek garing iso. Pandamu senengane diloske aku. Nek aku ora kemrungsu kok le, aku ya ora. Nah ya, tak dongake garing urip tekan 250 tahun. Lah terus aku ketil-ketil dhewe ngono. Oh, pandamu. Ya. Mulane budayane awake dhewe kudu tansah dijaga. Wireng dirungokke bapak yen ngomong, ya to. Lah kon latihan jatilan ngono kuwi ora mangkat ngono kok. Sapa? Gong. Haring kuwi no. Hawitekno kok anggere latihan jatilan aku montan kon dadi celeng wae terus piye coba? Ah wandamu ngono kok. Hawitekno wong kuwi ya pas kok. Wis rasah padha gegeran dhewe. Ngene Dole. Apa ta wigatine aku nglumpukke kowe kabeh. Aku ki sejatine kepengin bangun desa. Ha? Apa, Pak? Aku kepengin bangun desa. Halah, Pak. Kok jurbungan bangun wae to, Pak? Kreditmu karo Bang Titil iki lho rampung-rampung lho seprene. Apa isih materiale coba? Jur bangun ae bathuke kurang. Delo-delo enek sumbangan ya to. Bapak ki dadi lurah seprene duwite entek mung nyumbang wae coba. Lah kok arep bangun. Hawitekno wong wargane padha duwe gawe kok le. Nek ora nyumbang aku ki wong bapak ki lurah. Ha iya, mongko wong nyumbang saiki kon dadi lurah ki nek nyumbang 20 ngono kuwi ya rasane ora kepenak. Minimal kuwi ya 100 iki 100 mongko ping sak desa ki nek duwe gawe wong 10 ya wis 1000 lho coba.
Ha hitunganmu ngono kok. Ha witekno wis dadi kewajibane bapak ki ya kudu ngono. Ha iya. Ha ya sementing bapak ki bakune Bagas Warasan ya to. Yuswa bapak wis 76 tahun. Penting awake dhewe iki ndongake. Muga tansah Bapak Semar pikantuk wilujeng ya to. Awet anggone momong putra wayah. Lho kuwi. Amin. Ya. Dan iki tenan. Bengi iki awake dhewe iki anu Truk. Idepe ya ngulu ulang tepang gladi wanuh tumraping warga Purbayan. Iya. Wong awake dhewe ya mapan ana Purbayan kene. Ya mulane iki ya rene iki ya ujube awake dhewe wis dadi tanggung jawabe awake dhewe kabeh. Gotong royong. Ha iya, iki beda nek karo tanggapan ning jaba. Ha iya. Terus kanca-kancamu wutuh-wutuh. Ya bingung. Ya. Rumangsane. Nggih. Wah, tenan kok, Truk. Aku yen ora tresna karo Mbahmu Lurah iki tenan kok. Piye? Ya aku ngrumangsani mapan ana kene ya ta. Lan para warga Karakadempel kene wis padha manjing dadi sedulur ya ta. Jeneng budaya kuwi ora mligi kanggo golek dhuwit tok ya ora, ya ta. Ning kanggo srawung lan kanggo ngibadah lho ngono kuwi. Ha iya. Darmane wong seni iki ngene iki, Truk. Ya ta. Dharma kuwi tegese kewajiban nglakoni. Urip bantu lan sak padha padaning lah. Aku isane nyumbang ya nyumbang ngene iki. Nyumbang lumantar seni lan budaya. Iya, ya kanggo ngaturake tresna kelawan pundhen-pundhen ana ing desa Purbayan kene. Ha iya. Aku wingi anu Gong apa? Salat ning masjid ya toh. Nah, ning ngarep kuwi ya grenengan. Grenengan piye, Truk? Enek piyai. Besok nang Gedung Wijaya ning wayangan. Terus dalange sapa? Kuwi jare putrane Pak Anom. Kuwi jane kowe iki anake sapa to, Gong? Lah anake Pak Semar lho. Ha iya. Ae iki durung dikenal karo tanggane dhewe kok. Lah witekno kowe arep kerja baktimu mlungker wae ning omah. Ha. Anggere kerja bakti pas Minggu ya toh, malam Minggu pas makarya, dadi esuk ya ngantuk, Gong. Dadi ya mung kala mangsa aku iso metu srawung karo warga. Ha iya. Dipun tepangaken nawon tanpa rugi menika Bagong menika sak menika mapan wonten ing Purbayan. Ngono. Iya. Menika putra saking Bapa Semar Anom Surata. Uyuwe. Cipratane. Iya. Nggih. Iki ora dadi pandangan karo para warga tangga teparo. Iya. Ya nek warga sing nggunakake kowe ya aja ngaran-ngaran. Ora. Paring pedet 3. Malah ngarani pedet ya. Pun kula namung nderek rama kemawon. Ya Pak, Bapak iki jane arep bangun apa? Ngerti ya Dole. Bangunku kuwi ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujude kang kasat mripat, bangun batin kuwi bebarengan, ya toh? Ayo saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe kuwi wong sak desa. Yen wong sak desa tetunggalan dadi siji. Ya toh? Wis percaya. Desa tanggane esuk mesti meri. Yen desa siji dadi loro, kebak kerukunan. Desa loro dadi desa 3, sak kecamatan dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara. Iki bisa dadi rukun. Apa ora kepenak uripe awake dhewe? Wah, iya Pak, bener Pak. Bener pangandikaning Bapak. Sak kula sak anak-anak sedaya mung manut kersaning Bapak mawon, pun nderek mawon. Iya. Pun Bapak ajeng bangun apa kok sak anak-anak namung nderek
kula tak udu pasir. Aku tak udu donga, Pak. Wah, Bagong kok mau kepenak. Pun derek niki anak-anak diperintah napa manut. Kula gareng siap membantu Bapak. Iya. Iya. Ngene to, Le. Aku mbangun iki pancene sanggane iki abot ora enteng. Ora enteng kepiye, Pak? Lek ku mbangun kuwi kudu ana syarat-syaranane. Eneng syarat sing kudu dilakoni, Pak. Iya. Syarate apa, Pak? Syarate siji. Aku kepengin karo kadempel kene iki ora ketang mung sak sedelok tetunggana kembang cangkok Wijaya Mulya. Sing kagungan sinuwun Ndarawati. Ayo. Anakku telu iki sing sago sapa? Waduh. Mongko Ndarawati karo kadempel iki iki nek ora naksi ora tekan kono. Mongko sikilku iki rada ora kepenak. Kadang sok kekilir asam uratku ki kambuh. Kowe, Truk. Wah, aku ki yo kadang ki mahku iki lho, Gong. Anu reng. Ayo nang dalan ki wis ora penak. Lah, nek akon aku apa meneh aku ki ora bakal ora tekan nek ora ngegrab ya to. Ning Ndarawati. Monggo ki sasi lagi sepi ya to, Desember iki gede-gedene sumber ya to. Monggo ngegrab Karang Gedempel Ndarawati kuwi udakane ya 250 kuwi. Wah, ora sanggup aku. Waduh, ora ana sing sanggup iki piye? Ora dadi ngopo. Yen kowe sekirane ora sanggup, wis ora apa-apa. Ning ngerti ya. Kabeh kuwi mau ora ngomongake kanggo pribadiku dhewe, nanging kabeh kanggo kawula dasih ana ing Karademel kene, ya ta. Mula aku njaruk syarat sing kaping pisan kuwi mau cangkok Wijaya Mulya sing kagungan Sinuwun Ndarawati. Sing pindhone ya kuwi pustaka Jamus lan Jimat Kalimasada. Angka telune ya kuwi pusaka loro cacahe ya kuwi Nenggala lan Alugara. Lho kuwi. Pusaka kang cacah 4 kuwi gawanen supaya prapta nang Karademel kene. Mbuh piye caramu? Wong kowe iki anakku ya to. Terus sing tak kongkon sapa meneh ora mung dapur-dapurmu kuwi coba. Wis. Yen pusaka 4 kuwi bisa mangpan enek Karademel kene. Pembangunane desa kene bakal bisa rancak kok Dole. Wis tenan kuwi. Pikiren anak-anakku. Mongko kanthi ning tumuwuh alami wus awas eling lukitaning alam dereng purna sami mbawacana kasaruke kering Jawi Sarawalok wonten priagung rawuh. Sinten teng keperang rapting padukan karo Gedempel menika tawarane putra-putra Pandhawa kapandikan Raden Antasena, Raden Gatotkaca, Raden Hantaraja wisanggeni Abimanyu, Raden Anoman Akrasinga kang samya seba sikra bala kang tumingal Sang campu samya matale Lor radet wilateng kandha tah nyangkong mangoncang nidi
lir sapada pemilihan Anjrahing kang puspitarum kasliring samirana mrih Sekar kahadung ko ngas gandha hanyo Maweh raras prananing triya menika kula sawang nek ora pangling iki lancur-lancur Pandhawa padha rawuh ana Sudangga kene. Waduh. Dian bapak ki mongko ki sasine sasi prei lho. Desember iki sasi kanggone para seniman kuwi enenge muntulutur nang omah. Lah kok iki kok tamu kok ndalidir pirang-pirang. Nek nonton piyai sing rawuh akeh ngene iki biasane iki bersih desa, Gong. Reng. Ha iya. Nek piyai rawuh sak mobil isine wong 7, 8. Lah kuwi biasane iki bersih desa. Iya. Jan kek komplit. Nah iya. Mongko ki
Bagong ya ora godhog banyu. Dok banyu apa teh ra enek kok. Piye? Wong ora duwe teh kok, Reng. Ayo kei dang putih ngono cukup. Nek sekirane banyu sumur ra enek ya goleke keran kae. Ha iya. Wilujeng Den. Inggih. Siwa Semar. Ya, Slamet tekaku bektiku katur ya apa? ha inggih. Sampun kula tampi. Aku uga ngaturake bekti ya, Kek. Mburi kae. Yen ora kleru Antasena. Ya, Kek. Aku sing parang rawuh mrene dolan mrene. Sungkemku ya, Wak. Nggih, kula tampi, Den. Semanten ugi kula. Siwa Badranaya kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Suarane gedhe kene ra kleru kuwi. Anak kula Gatotkaca. Nggih, sungkem kula katur. Nggih. Sampun kula tampi. Semanten ugi kula. Ngaturaken sungkem ugi kunjuk dhateng Wah Siwa Semar. Nggih. Antarja. Inggih semanten kula ugi ngaturaken sungkem ugi kunjuk. Yen suarane alon luruh ngene iki Abimanyu. Semanten ugi kula. Perban kula pun Anoman. Ingkang sasowan wonten jengadika. Anoman ya teka. Ya Anoman. Wis tak tampa. Semanten ugi kula. Kula pun Antafuga. Lha iki ngapa? Asah melu absen, ya ta. Wis di absen barang kok. Nggih. Kakang Semar. Aku mrene iki Siji, mung kepengin tilik kawidadane Kakang Semar. Kaping pindhone Siwa Semar, aku ya mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni mau bengi. Piye Mas Semar? Mboten ngaten sampeyan niku ngimpi napa? Kakang Semar. Mula aku nganti kadang-kadang ku ana kene iki sayekti mung bakal njubukake impen sing tak lakoni mau bengi wae. Sampeyan iki ngimpi apa? Ora kanthi nganyono-nyono Siwa Nayantaka kuwi lenggah ana ing pendhapa pandoguan nanging gumebyar cahyaning kaya mangku rembulan. Piye? Mangku wulan. Kupingmu iki lho kok mangku wulan. Mangku rembulan kok mangku wulan. Oh, tak kira wulan. Wulan ki yangku nggih yang kowe. Ha iya. Mongko bareng tak caketi wae. Para putra kena dayane sang rembulan ki mau. Wekasan saliraning Kakang Antasena lan kabeh sing sowan iki mau melu mawa cahya. Siwa. Coba. Iki jan-jane iki werdine apa? Yen sekirane Siwa kuwi duwe gegayuhan lan kekarepan anak-anak Pandhawa ora bakal mangsa asta wisuh lumuh ngetasi karya mesti aku sakadang bakal sabiyantu wae. Pancen bocah siji iki helok tenan. Ha mongko aku lagi grenengan nang omah karo anak-anakku kok ya mudeng nek aku arep duwe gawe. Oh lagi rasan-rasan wae lho coba. Beda karo anak-anakku wong telu iki tak cilik tak benake gedhe wis bisa padha mlaku dhewe golek pangan dhewe karo bapakne blas ora nek sing mudeng. Ha witekno mung yo weteng kula ora tenan kok. Lho. Siwa Nayantaka grenengan kaya mangkono kuwi tegese Siwa Nayantaka bakal duwe karep. Nggih. Kula niku rak mung kepengin bangun desa to, Gus. Ning syarate miturut pangsit sing kula tampi ora do abot. Monggo anak-anak kula
kula kongkon menika mboten enten sing padha gelem lho niku. Punakawan menika mboten purun dipun kongkon. Nggih, mboten purun. Wah, ora ngono. Lah kok anak-anak kabeh kok ora iso dikongkon iki piye? Kaya ngono kok ora bisa mikul dhuwur mendem jero piye? Iya, sok bakal tak pendem tak mikul dhuwur wantamu iki lho. Ora ngono kuwi tegese iki mikul dhuwur mendem jero kuwi. Oh. Kok mikul dhuwur terus kok mendem sing jero. Yen dikongkon wong tuwa ki ya kok gage-gage mangkat kok piye? Sekirane ora gelem wis patenono wae anak-anakmu ki wae. Ora guna urip. Terus dikongkon karo wong tuane barang ora nyenengke hatine wong tuwa ki piye? Mula syaraté kuwi apa? Ngene wae. Yen dikeparengake ya to. Yen diparengake aku ngerti aja anak-anakku sing budal golek syarat. Ya, cukup aku sing golek syarate murih gancar pembangunan ana karakadem kene wae. Syarate menika 1 Sekar Wijaya Kusuma, 2 Pustaka Jamus Kalima Sada. 3 pusaka Mandura kang ana 2 cacahe Kyai Nenggala kaliyan Alugara. Wis. Saiki ngene wae, Kang. Dibagi-bagi ya toh. Wis anggeni aku karo kowe ning Drawati. Mengko yen wong Kresna ora marengake piye, Antasena? Wis tenangno pikirmu. Babakan wong Kresna ya toh, engko aku sing nandangi ya toh. Apa maneh karo wak cilik Setyaki ae. Engko sekirane dheweke macem-macem wis aku sing nandangi. Saiki didom bae sing dadi duta. Lah terus sing ning Ngamarta sapa? Ngamarta kuwi dipasrahke marang anak-anak sing ditresnani karo pepundhen Pandhawa. Lho, sapa? Ya kuwi Kakang Gatut karo Kakang Abimanyu. Piye? Lah terus sing nang Mandura? Sing Mandura kuwi ya Kakang Antaraja karo Wanoman. Oh, piye? Wis dibagi loro-loro adil ngono kok. Budal mengko. Oh, mangkono Antasena. Iya no. Nggih. Yen ngaten kula namung kari manut mawon Den. Kula ngaturake tarima kasih dene jengandika menika sami gumregah anggenipun badhe bantu dhateng kula. Iya wong. Wis dadi tanggung jawab anak-anak Pandhawa Semar. Serangane wong ya luhung beta apa kurang guling elinga solajat mika yen wacana kudu manis murih sing seming sasama pamaning manungsa sahami praptaning Begawan Durna pun Pati Harya Sangkuni Brojo tanpa laraban leleng indriya mangungkung kanduhan rimang Lorena tanpa kenen mengko tetang tulus Kakang Semar
Umi goncang kancing langit kelap-kelap katon lur gincanging sang maweh gandrung sabarang kadulu kirmoyak mahayik lah kok dayah dina iki kok pating dridil iki piye mongko dayah sing pertama iki mau lho ora tak suguhi wedange durung metu lah kok iki wis ana dayah meneh lah nek iki genah panjer iki anu reng ha iya iki ketok iki piyai gong kok anjer apa Durna ya manjeri paling ya mampir mung arep golek udut kuwi wae lah kok karang kadempel dayohe pating dlidir dina iki mau sakwise kanoman lah saiki kasepuhan genti penemban wilujeng lole ya Semar slamet tekanku pangestuku tampan ana ya Sumir sampun kula tampi den bekti kula penemban ora kleru niki suarane gareng ya tak tampa bekti kula penemban ya Petruk bekti kula penemban Durna ya Gong kok mboten nitih jaran Gus jaran piye nyinggung perasaanku ngono kuwi iki aja omong karo Begawan Durna iki numpak jaran aja ngeling-elingi sing wis kawuri no penemban wonten wigatos ingkang pundi dene penemban rawuh dhateng Karang Kedempel ngriki iki ngene ya Semar Prapta kono Karang Kedempel kene iki wis sepisan niliki keselamatanmu sak keluarga ya toh kaping pindho aku mrene iki dinuta dening Sinuwun Prabu Duryudana ya toh kocapa Prabu Duryudana kuwi rikala semana kuwi ngimpi Semar ngimpi nalika semana Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kelawan aku nek ora kleru 7 dina kepungkur nyupena ketemu kelawan kowe ya toh jroning pangimpen disawang lho pasuryamu kok gumebyar nawa teja lan sliramu lungguh mangku rembulan ya toh Kakang Semar uga ngendika kelawan Sinuwun Duryudana monggo Sinuwun kula aturi ngasta rembulan menika wonten negari Ngastina menika samangke dados sarana ayat tentem rukun lan ugi saya nyinggahaken derajat pangkatipun Sinuwun Prabu Duryudana lho niku gumregah wungu saking Nendra Sinuwun Duryudana tumuli